repote iso-iso ae. Mas Bayu. Iso. Nduk iki aku Suma. Nggih, pripun Pak Bos? Iki aku suwe ndak duet karo sampean iki kanca-kanca dulur tak jak duet yo ndek tak tawani yo ndek sing merapat ke panggung. Nggih, duet napa? Aku ki pengen duet karo sampean ki Roro Jonggrang awakmu Jonggrang. Niki lho sendiri. Aku dadi bandume ngono totok Ngoten maneh. nggih. Iki saiki ngene yo Nduk Jonggrang. Pripun Kang Mas? Prajuritmu ya wis entek tak pateni kabeh. Kang Mas Prabu Mugupala ya wis tak pateni wong ayu. Awakmu kudu manut tak boyong ana ing Kadipaten Pengging Jonggrang. Emoh Kang Mas. Emoh. Kok awakmu nolak Bandung bagus kaya ngene iki apa? Aku gelem dijak rono, tapi enek syarate. Awakmu gelem tak boyong ana ing Kadipaten Pengging duwe sarana. Sarane apa wong ayu? Syarate anak 1000. Aku ogah Jonggrang. Lah, ya piye? Ya Lah, usaha to. Dengkulku wis nglocop kabeh kaya ngene kocak kabeh kok. Njaluk kok 1000 anak. Berarti nek ndese nuruti aku moh dijak. Lek anak aku ndak sanggup Jonggrang. Candi kabeh 1000 bakal tak turuti Jonggrang. Piye? Candi. Iya, tapi sok wong iku kudu dadi. Aku ora bakal mundur Jonggrang. Kae candi kabeh 1999 Jonggrang. Karek kurang sitok. Awakmu kudu manut tak boyong ana ing Kadipaten Pengging Jonggrang. Moh bendong-bendong. Awakmu tetep kukuh ndak gelem Jonggrang. Moh. Kurang siji gantine awakmu Jonggrang. Jonggrang! Terus gertakane kaya ketoprak tenanan. Lagi. Bapak aku ya tau melok Tirta Budaya dhisik nyang kene. Ngoten nggih. Dadi patih aku biyen. Dadi patih. Ayo Ger. Monggo ingkang ngobine ayo kula aturi muga wonten sasana panggung. Monggo. Bapak Suryono, Bapak RT, Bapak Katemu. Iya iya. Roro Jonggrang pancen kowe ayu tenan. Ramokal yen aku nandhang kasmaran. Wis padakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wong boyongan. Jaga bedhek kuwi aja kumelon. Dereng iki kanggo keterang rapor. Bila mati kang wis rebukupan. Kamu seta lapehe wono segoro. Tobat-tobat kowe wanita keparan. Ora ngerti yen Bandung lanang jagat. Putra ratu Wangking Prabu Damarmaya. Aku duwe aji sekti bondoso. Roro Jonggrang manut konsulku karmo. Jaga bedhek aku duwe berbena. Jadi sewu iku kudu dadi.
jan kowe